Oke lur, ki wis mulai toto iki. Ki selikurane rong sap. Nah iki cek nggawa telung sap wolasan cek sing telung sap cek nang omah mari ngene dijukuk. Lokasi lapangan Desa Kelampitan. Nah iki. Selikuran. Ingko nggawa wolung sap ingko lur. Nah iki lur sing wolulasane. Cek mentan iki. Sing rempek telungpek cek ke omah cek dipasang spekere ya Sendur kan lah. Ana. Lho. Mas. Awas ya mas. Oke lur, iki sing bok ke papat wolulasane. Nah iki tuh. Nah iki sing loro, iki sing siji. Mang sing kurangane iki mau, soalnya montore gak amat lur. Lur. Iki. Nah, iki sing papat iki. Ingko middle gawe T24 iki. Dadi engko ndure ana middle-ne T24. Cuma gak digantung, Lur. Kayak nuburin unu aja. Bundi, main tangki. Piye mas? Waduh, tuh. Eh, Sekson. Oh lo eh Mas piye wes gak oh acarane piye Mas gak rokok surya sih tapi oke piye lur ngene iki lur sing tukang unggah gak gelem diwawancara ngene iki iki lho wonge jan masih jigan jane wes
turunnya lain. Piye Mas? Wes, gak ta? Oh, Mas gak ta Mas? Gak. Oh, gak gem kabeh, Lur. Sampai loro kuras iki. Gondi. Piye Gondi? Dadah dulu dong. Dadah sih. Dadah. Makane. Piye Payo? Pak Jimmy. Oh. Oh. Wah, jan. Semangat, Lur. Meskipun panas-panas ngene iki. Kayak apa Gudi? Kayak bojone. Teh. Terus. Nah, iki lur artise lur. Piye Mas? Gak ono. Gak ono. Waduh. Berat ngene iki lur. Piye Mas Lim? Piye? Kano ese. Oh, lo ya. Wah, kafe njaluk rokok lur iki lur. Angel wis ngene iki. Ayo Mas, boleh enggak? Sampai ke sana. Kami ya. Sikil. Wih. Wolong sap. Terus. Nah, ngene lur dadine. Wolong sap. Nggih. Nah, kon dhuwure anak meneh. T24. Nah, wis pokok pantau wae ning channel YouTube Sinar Music Production untuk info-info selanjutnya. Oke? Kayak ngono Mas e? Ora. Wah. Nah, oke. Okay. Iki. Iki power-e lur. Nggowo NX 20.000 Pro pas lab. Nah, iki nggowo telung power. Nah, iki B30 asline, asli B30 iki nggawa rong kotak lur, rong box. Iki power gawe T24 pas lab, power 4 channel pas lab. Nah, iki T24 nggawa petang kotak lur, tampok T24. Iki power NX 6000 karo NX 20.000 ne telung power.
Oke lur, iki wis ngadeg iki calone wis. Nah iki D24 papat B30 ne loro. Siap bosku. Nah iki powere. Nggih. Iki powere. NX 20.000. Ada 3 dan NX 6001 dan pas lap untuk tipe 4-nya. Wes gak kuat. Nah, gini lur. Dari depan. Cek proses kretek sik. B30 nih. Lagi tampak tekuk mburi lur. Spikone iki wis mulai wis kepasang kabeh. Kari ngenteni genset tok. Persiapan section Sinar Musik Production sedang berjalan. Oke, masuk. Kapan iki? Aman. Siap. Lagi operatornya langsung. Nah, iki cukup. Ayo langsung nang kono ya, nang nggone operator ya. Nah, iki sing nggone operator lur. Iki DBX gawe DBX. Iki driver pack Egalo Wiser karo XTA iki. Iki mixer-e gawe Adelef 2.20. Enek Bang Ulu. Kulon gak apa-apa, yo. Tak kulon ae. Sekarang. Ya wis ngulur engko pas wae wis muni ae tak lanjut videone ya. Engko dilanjut pas wae cek. Pas wae wis muni ae. Wis pantengin ae channel YouTube Sinar Musik Production. Oke. Okay? Selalu subscribe.